suratul haji makkiyatun illa wa minan nas. May ya'budu wa ala harf. Kalau suwun nggih masalah kula baleni malih masalah fatona kecerdasan ini penting sangat. Pergi di antara dongane Nabi Ibrahim nu Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Sampai polemik ilmiah itu ndadekno fitnah sing untungno tiyang napa kafir. Kulo nu ngrasakno tenan. Kulo niku kiai yo anake kiai nu ngrasakno tenan. Banyak orang yang merumuskan. Iki rumono tenan iki. Kulo mboten goro. Banyak orang yang merumuskan, misalnya santri rata-rata rak melarat, pondok-pondok salaf rata-rata nopo. Lucune orang-orang soleh lah, wong soleh lah, orang kok wong dolim, wong soleh lah kadang ngomong, pancen pondok salaf rata-rata ya wong melarat. Seakan-akan melarat itu kesalahan sistem. Padahal boten. Artinya boten ngeten. Misalnya Zaid mondok tenggen kula melarat. Iku melarate gawan koma apa jog mondok? Gawan koma kan? Tapi lucu, menganalisis hubungan itu ya tenanan. Sangane pondok itu dadekno melarat itu melarat gawan koma. Padahal salah yang tuhane no. Terus lucune meneh masyarakat, nek ana wong iso omah kok ngaji, seneng ibadah dari iso omah gak mikir ekonomi amen ngaji wae. Saiki lonte copet sing macam-macam ning dalan-dalan melarat ora tau ngaji, melarat ya ora barbar. Jadi orang itu kamu harus punya kecerdasan. Paling enggak untuk perbandingan supaya opini itu tidak tunggal darani pondok gone wong melarat dan marate kok omah. Nah, karena tiyang wis tuwek ngaji terus kadang sing protes kadang yo bojone Pak wis tuwek ngoceh ngaji ekonomi dipikir. Lha kok wong sing ora ngaji terus sugih. Nak ngaji dari sebab melarat berarti siapa saja yang tidak ngaji pasti padahal ya orang sing luwih parah yo. Itu pentingnya fatona. Ya ana apa kecerdasan ini penting sih dari hujjah tuwa kecerdasan. Nah ini mboten yang saleh lembek-lembek dadi diomongi ngono terus dipikir. Akhire kiai ini pondok iki sistem ana ngono dikuatno mbek koperasi. Santrine kon kerja, kon gawe boto, wadol roti, akhirnya tambah melarat. Dhisik melarat biasa iki melarat diutang. Dhisik melarat biasa saiki melarat. Mergo ora bakat bisnis mergawe. Kok ada kiai sing latihan ngoten terus disambat kula. Wala Gus bener jenengan melarat biasa kula melarat diutang perkarane mantau daerahne melarat. Akhirnya kiai ini gawe usaha nglibatno santrine. Saiki melarat duwe rokok. Dhisik melarat biasa saiki naik pangkat melarat duwe utang. Stadiumnya malah parah. Kok ngoten niku, kowe geman alat ukuran sing diciptakno wong, kowe kudu duwe napa kemandirian berpikir. Ya bahwa akal-akalane wong komentar iku mboten saged dituruti. Paham pentingnya napa fatona, ya pentingnya napa fatona. Dadi sithik amanat tabligh napa fatona. Apa tenan fatona ku repot. Jadi wow. Kiai soleh terus dituntut dungane mandi, nara mandi jare ngobos. Jadi mereka sing roh carane cuma mandi kok kene sing dadi beb. Kulo lah ngalami nggih bulan. Kulo nonton tiyang tangga, ku anake lara apa, kulo kan dungani nggih kulo dungani. Tak omongi. Donga iku mesti bener nek njaluk pengira. Mari ora wajib, tapi donga mesti bener. Itu ngamprono percaya pengiran tak dungani, tapi nak wajibno mandi, mandi dhewe ngono wae. Ya kan lucu kan kita ini jadi ulama itu memang repot. Ya sudah dipakai ukuran yang mereka ciptakan sendiri. Itu Nabi Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Abu Bakar ngalah masuk tragedi zakat. Zaman Nabi ku wong do gelem zakat. Karena Nabi wafat wong ora gelem zakat. Alasane sing nampa terima Abu Bakar. Sing nampa terima sinten Abu Bakar. Jadi kuwatir pengelolaane keliru macam-macam. Ngoten niku manusa nek dituruti ngoten. Mane sampean kudu dilatih. Amal iku namung lillahi. Ana kula setuju konsep Quran. Wong wani ngamal kudu egois. Mun anjenengan ngerti. Quran itu mentoleransi orang egois. Orang itu harus egois. Misalnya sampean sedekah teng kula atau teng rukin atau sinten kudu egois. Bahwa uang ini tak pakai saya. Dari Imam Ghazali. Sehingga misalnya kula ngekek dhuwit rukin 50.000. Anggap iku dhuwitku sing tak panen ning akhirat. Jadi kowe ora iso mundat-mundat rukin perkarane mbok kei. Dan kamu egois dan nafsu itu senang kalau bisa egois. Ini
Ini sirine Allah dawuh man amila sholihan falinafsi. Ketika Anda sedekah ning fakir miskin, hakikat Anda kan hanya nabung di akhirat kan. Kenapa kamu ngerasa ngamal wong iku dhuwit kanggo kowe sebenarnya? Makanya sekali mbok udat-udat Allah ora trimo ganjarane dihapuskan karena cara pengiran kan lucu kan. Kowe ngamal bukan fakir miskin dhuwite sebenarnya kanggo sapa? Kanggo sing ngamal kan. Wong kowe dhewe arep-arep kok panen ning akhirat. Lho wis ngerti nak kanggo kowe dhewe kok mbok udat. Mane kowe kudu egois sekali kowe ngamal, yakinlah bahwa itu untuk diri kamu sendiri. Sehingga kowe ora perlu mudat-mudat sing mbok amali. Udah wae man amila sholihan. Terus kula misale mulang, kula wong alim mulang. Perasaan kula ya aku mulang ben aku nang mlebu swarga. Jadi aku ora perlu udat-udat ning ngene ruhin. Udat-udat tak takwati. Piye tak ulang bolak-balik ora roh hae kiai roh hae piye wae ora roh malah roh hae piye. Jadi enggak apa-apa egois. Jadi ikhlas itu harus dilatih termasuk enggak apa-apa kalau egois. Orang Quran iki wa man amila sholihan wa man asaa fa'ali. Harus dilatih itu namanya kecer. Tapi sekali kita terprovokasi masyarakat sering buka ibu, kau orang hormat, atau sering busuk dakoi, kau gak loyal, berarti terprovokasi. Kau sekali terprovokasi hilang kecerdasan. Ini nak tetap cerdas kan? Lu ngamalku, krono aku dewe kok, lapo weling kita amali. Mana sekali kamu salah, amalnya batal. Itu sudah bola tuh itu sudah kotikum bilman diwala. Kenapa kok dihapuskan amalnya? Karena dari awal amal itu untuk diri kamu sendiri. Jadi sampean tak warai carane ikhlas kelas ringan, ikhlas kelas nopo ringan. Anggap baik kowe egois, anggap mau nek jenengan nopo. Bahwa Anda amal itu untuk diri nopo. Nopo man amila sholihan. Mungkin terus gampang sama ikhlas. Lagi Jumatan, imame kira rapati seneng, kadang ning masyarakat nekani acara tonggo kira rapati seneng. Ya teko mawon, bae gremeng sithik-sithik teko. Kowe nate tak lebih. Lah kok ora bagus. Misalnya tiangi jenengan ra cocok, cangkemmu sing ngongkon teko ning tangga pangeran, aku ora urusan wong ibu. Itu kan aku niru Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal itu pernah ada pemuda kurang ajari rakyat. Ahmad bin Hanbal diudan. Ya Ahmad ta'al. Jenengan sesuk ning nggonku, moro Ahmad bin Hanbal. Ya Ahmad bin Hanbal sing terkenal madzhab Hambali. Bareng tok ngarep pintune jar, ya Ahmad la hajata li. Aku ora butuh kowe. Ya langsung malih teng dalem. Teng dalem ya cara mriki sekitar 5 menit parane. Ya Ahmad aku tangga ngundang kowe, tetep kok meneh. Ada omahe ngoten, gak sida Mat. Sampai 3 kali. Barang 3 kali canome tak kok. Ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Tak undang tak balekno, tak undang tak balekno. Ora tersinggung biasa ae. Ora gelo kowe kula, gelo iki. Aku iku nuruti undangan, mergo dawuh Allah nek diundang monggo teko. Dadi ora diurusan kowe, aku arep-arep ganjaran perintah. Aku ora roh kowe. Wis dicucuk dembule mbek santo. Kowe pancen wali tenan perkara. Dadi wong makom ngoten niku sudah ora diurusan mbek jenenge makhluk iku. Nek kula mulang teng mriki ora diurusan mbek sampean tak dim aku yo ora roh. Aku yo ora roh sampean dhewe ya aku ora roh padha ora roh wae pokoke kula ngaji niat. Lillahi ta'ala jenengan ngaji kudu niat iki. Kalau sama-sama demi Allah itu enak. Hanya ikhlas itu solusi. Sekali orang tidak ikhlas pasti banyak masalah karena sama-sama nuntut, sama-sama apa? Uang. Kemudian kampus malah ruwet meneh. Kalau dosen disyarat, oh ini metodologinya kurang. Mahasiswa nuntut dosennya begini, dosennya gini apa? Kalau bodoh di dunia kiai si bodoh era aja saya ruwet. Ini nuntut. Ini tuanan, begitu mau dilakukan, sekarang ngergani uang tenang. Tak tekani adu-adu jebule ngono tok. Rano jebule persisnya rawani ini tapi orang boleh gerbang. Ikhlas itu solusi. Ikhlas itu nopo solusi. Suratul Haji makiyatun ila wa minan nasi ma ya'budu al ayat wa ila hadari khosmani asita ayat iku 6 ayat. Surat Haji ku kabeh makiyah kecuali 6 ayat. Pamadaniyah dan monggo iku madaniyah kabeh. Manane turun badal hijrah wa ya arbaun aw khamsun aw sittun aw sabun aw samanun wa sabuna ayat. Jumlah niku pinten? 78, 74, 75, 70. Pokoke khilafe niku berarti khilafah kan sakit berapa huruf itu? Kalau yang bilang 78, ada yang bilang 74. Berarti khilafah benar 4 huruf kan? Jadi
Wau 4 huruf kados wau. Misale sing maca kola berarti kan qaf alif lam. Berarti ngitungnya berapa? 3. Lah nek sing maca kul. Wah, ya kira-kira gambarannya ngoten. Makanya di kitab-kitab fikih menghilangkan satu huruf Quran itu kafir. Maksudnya satu huruf sing mujma' alaih. Tapi bukan huruf yang kayak alif, kayak wawu, kayak iya. Karena dalam bahasa Arab huruf 3 ini bisa dibuang, bisa dipasang. Jadi huruf orang begini aksesoris, huruf tambah. Nah, gitu terus. Mulane nek tengene sorof diterangno sing darani fa'ala ya fa'il, ain fi'il. Nah, ketika mau jadi wazan fa'ala berarti alif zai. Tafa'ala berarti tak kalian alif. Lan sama rafa gawa. Quran jare disepakati kok ana sing ngitung 78, ana sing ngitung 70. Ana sing ngitung 75 berarti kan gitu. Sama tak terang duduk perkaranya itu karena dalam bahasa Arab termasuk dalam bahasa Quran sekalipun itu ada huruf-huruf yang bisa dihitung bisa tidak. Mau contoh paling gampang kayak tadi lah. Pola itu yang baca pola berarti qaf, lam, alif, lam berarti pinten? Yang baca kul. Begitu juga Malik Yaumiddin kan ada qiraah Malik Yaumiddin berarti mem lam. Tapi kira aja toh Malik Yaumiddin berarti mem alif lam ka. Ya kira-kira mau gambarannya kenapa ada yang bilang gitu 78 orang yang muni 70 berarti kan terpaut pinten. Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas eling-eling musuh ahlama kata tegese penduduk Mekah wa ghairuhum lan yane penduduk wa ghairihim lan yane penduduk Mekah. Kita kuwati sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Iko baru tegese siksane pangeran diantuti carane wedi yang toto asira kabeh kuwi apa inna zalzalata saati saat temene guncang ganjinge kiamat ail harakata tegese obah sajidata kang banget ardi ketuwi bumi alati kang yakunu kang ana iku badha sausi al harakatu sajidata potul usam siapa meledak srengenge min maghribiha saking sisi kulone matahari alati kang gua kang tiladi kurba saat iku sampeyan ana ing pareke kiamat. Dina ana gempa sing diikuti matahari keluar dari barat iku seunu perkara atimun kang banget gedene. Fi is'ajin nasi ing dalem ngagetno manungsa Allah kang wa kang teladi unaun werna minal aiko bisane siksa. Ya matarona ing dalem dinane ningali sira ha ing kiamat. Dina kiamat saking dahsate, tadzari iku dadi lali bisa sebab kiamat. Sapa kulumur diate. Saben-saben wong wedok sing nyusui bil fi'li kelawan kejadiane tenan. Amma sanging apa wae artuat kang nyosoni sapa wong wedok tansa kuwi sing nglalekno sapa wong wedok kuwi ing artuat. Seorang ibu lali bayine mergo saking dahsate kiamat. Mata do ulang lahirna sapa kulo dadi hamlin sapa wong sing lagi meteng fubra tegese meteng. Hamlahaen wetengane dadi hamlin. Terus saniki lahir dini prematur, ora wae lahir saking kagete, saking napa? Kagete. Watara lan ningali sira anasa manusa kok tingali sukara hale edan hale gliyem-gliyem karo iku nang wis pokoke wong gak sadar min syiddatil khaufi krana sange bangete wedi. Wa marum hale ora ana te wong akeh disukara kelawan mendem minasara bisange minum. Wong bingung kabeh kaya wong ngefly, padahal hakikate ora ngefly. Mergo walakin ada wong itu tetap nek krana te siksane Allah iku sakitene banget. Baru mongko te kabeh ya khofuna wedi sapa ngakeh kuwi nang. Wah minan nasilan iku setengah sangking manusa manut ana wong. Siru kang mendebat sapa man, kang gawe mujadalah sapa man. Ing dalam Allah Taala. Dan mereka menyangsikan kekuasaane Allah diwiri ilmen kelan tanpa ilmu. Padha ngucap sapa anak, malaikatu banatullah. Malaikat iku dianggap anak wedoke pangeran. Wal Qur'anu te Qur'an ku asasul awalin. Cerita-cerita ngene wong dhisik tok. Karulan padha ngingkari sapa anak. Jadi bila wa alfa ing terjadine kebangkitan wa ihya aman. Den urip nane wong. Kang dadi sapa man dadi kuturoban iku lemah. Sabulan anut sopaman biji kali ing dalam debat iman. Kula setan ing saben-saben setan mari kang seluruh. Mari tegese ingkang seluruh. Bahwa den putusno alaihi ngatas iman.
Kau kutiba dan putus bahwa dititano alihi ngatasi setan atau man kami wong sing ana setan atau setan sing ribu. Ya tegese dan putus ala setan ing ngatasi setan apa ngene anak. Mene kelakuan. Nanti sapa wong iku tawalla iku ngangkat pemimpin sapa man ing setan. Kita tegese anut sapa man ing setan. Sing nganut setan iku fa'an lahu mongko sak temne setan bidil luhu nyesat napa setan ku ing man. Luhu nyesat napa setan ku ing man waya hilang nunjukno sapa setan ing man. Tegese aja sapa setan ku ing man diajak ila azab airi maring sikon roko kang banget manati. Nari tegese roko. Ayuhan nasu eling-eling murusa ahlama kata tegese bodhi Mekah ing kuntum lamun ana sira kabeh. Firoidin ing dalam kamamangan saking tegesi keraguan minal ba'di saking terjadine pak jadine hari kebangkitan fa inna mongko sak temne kita kolak nagawe sapa ingsun gumeng sira kabeh aku tegesi asal usul sira kabeh rupane Adam tak gawe min turabin saking lemah kolak namung kono digawe sapa ingsun durya tau anak turune Adam tak gawe min nutfatin saking mani mani yang tegesi mani alakotin mongko nuli saking alakot. Barang sing nempel utawi alakot akhirin maknane iku segumpal darah. Pokoke napa mawon sing nempel maknane alakot. Wa ya te alakot adam iku gedal jam itu kang atos. Mudhotin mongko nuli saking segumpal daging. Sing mudho iku lahmatun iku sak daging pot droma. Pot droma iku sak kadare perkara yundho kang iso den tal apa mak. Iso dipuluk cara iki kuno apa mak. Lakoten kang den bentuk musawaraten tegese kang den bentuk tamatul khalqi kang sempurna kejadian. Dari mukallakotenan ora kang den bentuk ae kuwi tamatul khalqi tegese kang ora sempurna kejadian. Supaya supaya iso jelasno ingsun laku maring sira kabeh kama laku sira ing sempurnane kekuatan. Lita sadilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelawan iki kabeh. Sadilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelan kabeh fiksi kail khalqi ing dalam kawitane kejadian. Dalil ala i'adati ing atase mungkine. Lekno ning khalqi. Kiru lan ngertesno ingsun uta dawuh kiru musta'nafun ing musta'naf. Sing ngawiti arham ing dalem rahim. Ngembarno kowe ning rahim ma ing tempo nasau kang ngersakno ingsun ing ma ila ajalin tempo maring batas saman kang den tenton. Anane waktu huruji tegese wektu metune iki. Manuk prijukum mongko nuli ngetono ingsun kum ing sira kabeh tak tono min busune umahatikum saking pira-pira mongko jero ibu tenge ibu sira kabeh. Lan hale rupa cah cilik bima atfalan tegese rupa cah cilik. Amirukum mongko nuli ngakei umur ingsun kum ing sira kabeh tetep tahu supaya golek sira kabeh asyik daku. Luhu supaya tumeka sira kabeh asyik daku ing umur kekuatan sira kabeh. Kamala tegese ail kamala tegese kesempurnaan wal kuwatan kekuatan. Wa utawi ikilah al asyid. Umur paling kuat ku ma binat salatin antara umur 30 saina tumeka maring kuwatan pula pane syaratan taun. Lan iku setengah sangi sira kabeh manute wong yutafa kang den pateni sapa man. Itu tegese mati sapa man qabla bulughil asyid sedurunge sempurnane kuat. Lan wis setengah sangi sira kabeh manute wong ira kang den balekna sapa man ila adzalil umuri maring ina-inane umur. Akot iki tegese ina-inane umur minal harami saking pun ofilan wedi. Layak lama supaya ora ngerti sapa wong minggu ilmin saking sawise ilmu ngerti sean ing perkara kuwi. Paringi pikun ben kuwe tau roh kanggo roh. Sira roh kanggo roh. Kala dawuh sapa ikrimah. Mante sapane wong karo aku maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an lam yasir mung ora dadi sapa man bihadil halati kelawan iki keadaan. Biasa ngaji insyaallah ora bakal ngalami. Kala ningali sira al-ardo ing bumi hamidatan ingkang kering ya bitatan wis ingkang kering. Kalau namun konalikani nurono ingsun alih yang ngatasi arat alma ing bani istat dan mongko gerak apa arat. Arroka tegese gerak apa arat. Cepat lan muda apa arat. An irtafaat tegese melempoh apa arat wajatat lan dadi tambah apa arat. Wa ambatat lan iso nukono apa arat mingkul di jauhin sang saben-saben pasangan. Tengin zaidatun zaidat. Sing tegese pira-pira benih
bahijin kang indah, hasanin tegese kang indah. Kate mengkono-mengkono kabeh dari kalimat guru tegese mengkono-mengkono barang kang kan berarti khalqil insani saking kawitan gawe manusa ila akhiri isya'il mauta temeka maring akhir nguripno ila akhiri isya'il ardi kok maring akhir kang yaiku nguripno bumi bi annallaha sebab satune Allah taala bisa berarti annallaha sebab satune Allah taala wa ya Allah iku al-haq iku dat sing nyata wujude nggih nyata aktive nggih nyata kekuasaane tapi itu tegese kang tetep ada ilmu kang abadi dan saat temen Allah Ta'ala yuhiru bener-bener iso nguripno sapa wa al-mauta ing sing wis mati kabeh. Dan saat temen Allah Ta'ala ala kulli ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Saat temen kiamat iku atiatun iku bakal teko. Atiatun iku bakal teko. Karena kemaman maujud sakate tegese ora ana kemaman maujud siha bisa. Wala satan wa ta'ala ya maksud bakal langeno sapa wa ta'ala man ing wa fil kubur kang dalem kuburan. Lan tumurun fi abi jahal ing dalem abi jahal apa dawuh wa minan. Setengah saing manusa manting wong jadi kang berdebat sapa man billahi ing dalem Allah diwiri ilmin lan apa wala witan lan tanpa petunjuk. Aku sertane wong. Kitab bilan tanpa kitab munirin kang mencerahkan sing madani. Aku maring wong manane lagu nurun ma'ah. Sing wong ora duwe nur sing mawi sertane mat. Ya iki hale wong sing gedhek-gedhekno awake. Nek mlaku niku gedhekno, mlaku sombong halo. Awiya ulukihi tegese kang gedhek-gedhekno gulune takaburon krana sombong ali imane sing iman. Iku temanane al-iku iku al-jali iku sisi awak an yaminen sanging sisi kanan au shimalin ro sisi kiwa. Aku gedhek-gedhek sombong Dilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah. Ila sebenarnya sakna sapa wong fasil ya, liyadilla wa dhamiha liyadilla an sabilillah sing dalane Allah. Iki tegese tatanane Allah. Tetap ketiman di dunia ing dalam dunia khisun te kehinaan, ada pun tegese kehinaan. Islam kok den pateni sapa man rupane Abu Jahal ya mabadrin ing dalam perang Badar. Iku hulan ngitepno ingsun iku ing Abu Jahal ayamal kiamat ing dina kiamat tak icipno azab al-hariki ing siksa kang membakar. Rogi diketik sesotik membakar rupane binari klan rokok. Kalau lan cerita lalu ketiman apa dawuh dari kabima qadamat jasa. Kate mengkon-mengkon rokok bima klan perkara qadamat kamu lakoni apa ya tangan turu isira. Qadamat dulu tegese dhisik apa ya juga ada kagu ing mat. Sira den tembungno anu saking iki lama qadamat bima klan ya ini dina wirima ora kok liyane ya ini. Kali anak aktaral afali koron sak temne aki-aki penggawean juga walu den tangan gitu den lakoni apa afal bima klan ya. Wa anna walan sak temne wa ta'ala ila saura ana sapa apa bidzula min klandat sing dolim ekidi zulmin dikece Allah ora bakal dolim abisi maring pira-pira kawula ayo adbi baru mongko sapa Allah ing kabeh Allah ora bakal dolim tegese ora bakal niksa ghairi dzambin kelawan anane dosa ghairi dzambin kelawan anane terang lagi wa minan nasi may yujadilu billahi bi ghairi ilmin wala gutaw ghairi ilmi wa yattabi'u kulla syaitonin. Terus ngeten iki kula terangaken. Haji niku makiyah bagian madaniyah. Menerangaken banyak orang-orang sing berdebat dengan Nabi Muhammad. Ini sing didebatno iku tentang apa? Ya tentang napa? Marai carane ngadepi setan memperdebatkan dengan Tuhan. Itu pernah lama sekali menjadi mapan di pikiran kafir Mekah. Di rumah tenang dulu pernah lama sekali mapan di pikiran orang Mekah. Tuhan itu harus banyak karena dunia itu urusannya banyak, Tuhannya juga harus banyak. Itu mapan sekali. Ketika Nabi jadi Nabi dan menyuruh orang menyembah satu Tuhan, itu orang kafir Mekah janggal. Masyhur wonten ayat napa aja'alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujab. Pangeran niku kok sitok iku aneh Muhammad. Wong urusan donya akeh kok pangeranmu wong pangeran akeh wae rabar malah pangeran apa?
Ya termasuk memperdebatkan tentang apa Tuhan. Jadi logika Tuhan satu bantah. Karena urusan dunia banyak, Tuhannya hanya apa? Satu. Urusan akeh, pengiran akeh werakbar, kemudian mau apa? Itu jenis indah adalah seun ujab. Itu aneh Muhammad. Waktu itu kronologi. Allah melatih Nabi Muhammad dengan hujah, dengan analogi, dengan kias yang gampang. Yang berkali-kali disebut mengenai Quran. Rasulullah masalah rojulan, fihi suraka umutasya gitu, nawarojulan kalamal birojul. Hal yastawiani nopo. Terus orang Mekah dilatih dibalik. Mekah, nak kue jadi budak. Dimajikan akeh, mulai melayani piye. Kue jadi budak, terus majikan tirang-tirang. Itu oleh melayani sih. Tidak mungkin amat. Majikan itu ora iso majikan kok akeh. Ini sesuai. Ini kan berarti teori Tuhan banyak. Kalah dengan teori sebaiknya jangan. Itu hanya disebut fatona. Jadi Nabi dia punya fase-fase macam-macam. Orang-orang Mekah yang terpelajar mulai janggal dengan Tuhan itu banyak. Milih Tuhan apa? Satu. Fihi suraka umutasa kisuna rojulan salamal. Ketika penduduk Mekah menuhankan berhala, menuhankan makhluk, pangeran damel logika malih marai nabi nipun lakum masalam min anfusikum lakum mimma malakat aimanukum min suraka abi maruzaqnakum fa antum fihi nawa wa untaqafu lahum kasifatikum dibalik ngomongnya jadi majikan misalnya bos unta, bos pabrik, bos travel, bos mobil Anda menjadikan bagian karyawan Anda, setingkat Anda dalam berhak mengambil keputusan. Kita jawab tidak. Kita ini majikan tidak akan membiarkan buruh atau budak setingkat dengan kita. Jadi wong Mekah mulai lucu nak ngono berhala dadi pangeran motok berhala sing makhluk. Otoritas atau kekuasaane di tingkatno apa? Lha disebut taqafunahum kasifatikum. Mungkin mesti enggak. Lama-lama terus penduduk Mekah mulai latihan bertauhid secara benar. Sudah, berarti Tuhan itu Allah. Satu. Ini masalah ketiga ini yang paling bahaya kali kula jenengan janten nganti ila yaumil kiamah. Ini masalah ketiga niku kan rigune eksis. Pancen kabeh sing gawe Allah, asal usule Allah dhewe iku piye? Oleh perkara. Iki pentingnya ana wong wayo, wong diutang, wong dikasus, ben ora mikir asal usule. Wong dikasus ya hikmah gede timbang gugat Allah wong filosof, filsafat atau bisa utang par ngene. Wong nek dikasus iki dhewe yo oleh. Timbang ngatusno pengen. Mulane ora ana ibadah apik kaya nikah. Ana ibadah apik kaya mergawi, mergo nglalekno pangeran. Kadang lali pangeran itu penting. Mergo wong nak eling pangeran teman-teman niku lam ya jalis syaitan yuhwi ibna adam. Yaqulu hadhihi khalaqaha Allah. Hadhihi khalaqaha Allah. Nanti setan muni, "Man khalaqah?" Pertama wong eling pangeran dielingno gunung iki sing gawe Allah, segara sing gawe Allah. Suwe-suwe setan takoke. Iki asal usule. Wis kok kono falyantahi konman. Ini banyak ulama sing istiwahat bil mubahat. Ini ditinggal marung. Rokokan kuat ulama senane mangan. Kenapa? Ben setane kakuati ya. Ini ngenteni tidak bakas Allah diberi ditinggal mangan. Permangan ulama itu setane ngenteni. Tangi rokokan itu dari mana? Jadi akeh ulama dadi wali baru kae ngawur. Atau nglawan setan iki wong ngawur kudu dilawan mek napa? Ngawur. Mulane kata wong sesat niku mergo goleki pangeran, nggih goleki napa? Pangeran ora kabeh goleki, pokoke cukup yakin nak pangeran iku awal. Iki awal dan napa? Nganti ana pertanyaan paman salat Allah piyambak dia itu paling mesti. Ini ngendikane Nabi kalian tadi. Harus sampai gitu harus beden.
Kulo suwun anjenengan duwe kesenangan misalnya marung, apa mangan, ngopi, rokok, pokoknya sing barang-barang kang nikmati. Sampeyan yakin tak kotor. Ceritane gak kuat juga ya. Ya diskusi pangeran boleh lagi mangan tongseng. Cerita ke kancane enak dibeli tongseng. Bariku kowe enak ngombe seprit. Ceritane ngenteni mau bisa diskusi pangeran. Juga bariku turu. Yo ngenteni. Lane naumul alim ibadah. Turune wong alim ngene apa? Ibadah. Bolak-balik to. Kulo bolak-balik to. Roh setan itu bolak. Amane gak tau roh setan. Iso didelok awake dhewe. Setan itu didelok anak waliya. Nusa roh napa? Tapi tak awan wae angel roh. Ulama mesti nate roh setan. Kadang media manusia, kadang iblis lah. Tenan nate roh setan. Paling angel jodoh tentang pengeran. Mulane kata ulama ijma akeh wong dadi wali lewat istiwahat bil mufakat. Nikmati barang nopo. Makanya sekarang sampai tak latih lewat ngaji. Kalau nganti apa? Takbir teng usul fikih kalau masih banget. Di kitab saya halaman 24 semua tulis nih. Yang kita pulau teng usul fikih halaman 24. Nah kita jenengan orang lagi tapir orang lagi. Ini kitabnya Lubul Usul karangan Zakaria nopo. Yang cara iki hal Thariqatul Usul yang didoro Islam itu dijelaskan konsep hukum mubah itu digugat. Ya, konsep hukum mubah apa? Digugat. Sama ngandel pulau, jadi wali ngandel, tapi sing konsisten. Menurut terminologi Islam hukum itu kan ada wajib, haram, ya. Wajib, musuhnya haram. Hukum ketiga apa? Mubah. Nanti yang sunat, mubah, makruh. Untuk yang nambahi khilaful aula nganggur dari umur bersama. Wajib, haram, mubah, makruh. Yang wajib itu harus dilakukan, kayak sholat fardu. Waktunya. Haram harus ditinggalkan, kayak zina, nyolong, ngakali uang macam-macam. Uang barang. Mendesak ya oleh wae. Ketiga itu hukum mubah. Zakaria Al-Ansari mengkisahkan Al-Ka'bi, kalau di pendapat Imam Ka'bi, mubah itu tidak ada. Nah, setiap mubah dilakukan itu pasti meninggalkan keharaman. Berarti hakikatnya mubah adalah ibadah. Ini penting sangat kita korup. Sering pidato ini pas wong mati, aneh kan wong mati kok tak pidato ini masalah usul fikih. Itu penting kata yang naruhan maturun mbek kula. Berkali-kali pidato ini yang mati lho, ngapain dikirim nang kuburan. Ini kan mau jan kula, kula ora tau gelem pidato, naruhan yo pinter ngakali ya. Karena gelem nak nglepas apa? Andani. Kepengen masyarakat niki ora usah tahajud, ora usah kopiah baca apa kanggo wong awam. Mun wae liyane salat fardu turu boten apa-apa. Utai jagungan boten apa. Nyati ninggal zina, ninggal mateni wong. Inti ibadah ninggal barang hak. Jagoan mbek rugen zina ora, mboten kan? Sampeyan jagoan mbek rugen zina mboten kan? Mateni wong mboten, dugem mboten. Ono ora iso mbok arani mubah, wong ninggalno barang. Barang haram mesti ibadah. Kula tangga-tangga kula sing anak beda bojo asik ning omah nglamun ngitung usuk ngitung seng wae piye niati ninggal zina ninggal selingkuh ninggal dugem ninggal ngombe oplosan pokoke ningali barang ngono dadi napa ibadah. Sampeyan jangan ngira orang awam sing teng omah terus lunak-lunak kukar-kukur mboten ibadah niku nggih ibadah mergo ninggal barang maksiat. Kata seneng ditosok terus ibadah kok kiai abot deh. Penting kalau aturakan. Tapi nyontokno ngeten, kula aja apal tak kirim. Saya tahak kok kubis dukun tarkul qabli wa bis dukun tarkul qadar. Wong nak meneng mesti ra mateni wong. Cangkeme meneng mesti orang ngrasani. Minimal nak meneng enggak gerak berarti tidak ngrasani, tidak membunuh. Meneng tidak omong berarti tidak ngrasani, tidak nuduh orang zina macam-macam. Nah, setan itu paling mantel kalau dilawan dengan barang nopomu.
Ini apa ngeridu ngajak diskusi Allah. Boleh ditinggal marung, ditinggal. Dewi Nabi godaan setan paling abot. Terus was-was nakokno asal usulnya. Buatan pangeran, wong filsafat tak kok ini. Rokok itu abadi. Kemudian rokok suwi-suwi wopo orang abadi. Dari manusia itu tidak mungkin abadi. Bukan. Jadi teori rokok abadi itu perlu dipertanyakan. Karena dari materi yang tidak mungkin abadi. Menyoal surga juga tidak mungkin abadi. Orang jelas ahli swarga, orang jelas ahli rokok. Sing disoal keabadian swarga. Ahli rokok. Sawangan cer. Karena soleh-soleh bayar rokan tanpa ngono ora iso jawab. Gimana mungkin neraka yang makhluk berabadian? Itu kan hanya Allah. Yang makhluk masih tidak ya. Mengganggu sekali. Kali-kali riyen zaman terus yang Bojonegoro ditanya, "Gus, itu menurut Anda gimana?" Ya kula nggih enak, kula seneng nang rokok abadi. Dulu keyakinan saya neraka itu tidak abadi, surga tidak abadi. Abadi hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alim rasa warai. Tapi dari Quran rasa abadi, dia abadikan. Kenapa? Abadikan. Surga abadi jadi abadikan. Karena surga dan neraka sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Misalnya di abadikan. Jadi pentingnya ngaji. Karena kalau sampai yakin swarga neraka abadi berarti di kekuatan kayak Allah Subhanahu kafir lho, mau makhluk kok mbok yakini napa? Mau abadi kudu mbok yakini di abadi. Itu pentingnya kan. Mulane sebagian ayat nerangno neraka niku Olidina fiha ma'ada matis samawati wal ardi jana illa masya'a. Ini juga masalah swarga we Olidina fiha matis samawati wal ardi illa masya'a. Bahwa keabadian neraka dan surga itu bergantung masih sing abadi buatan kok hakikate swarga neraka tapi masih Allah yang mengabadikan dan budane setan yang para kaum pemikir mulai nyoal Allah al keabadian surga dan nak mbok turuti terus iku mungkin dadine napa annahu yudilluhu wa yahdihi sa'adatis. Oh, godaan setan macam-macam. Tapi sampean kudu yakin setan itu tidak siapa-siapa. Tawarai tak ijazah Nabi Musa. Tiga hal yang bisa menghancurkan setan. Satu, yakini dia itu tidak siapa-siapa. Yakini dia tidak siapa-siapa. Wonten wali diwedekno. Gue jenengan wedi godaan setan. Buat setan hatta yukofa. Setan itu sapa nganti tak wedi. Ngono-ngono mah mau. Setan itu kalahnya gampang. Setiap sampean sujud, dia itu nggak tenang. Dia jadi celaka, mergo boten purun nopo. Kalau wong maksiat dinteni hancur. Ternyata istighfar. Bengok-bengok. Ternyata dia bisa menyelesaikan kesalahannya dengan apa itu? Bisa menghancurkan setan itu, yakini setan itu tidak siapa-siapa. Nah, setan ini karena nopo, bahwa dia itu lemah. Dua, istighfar. Nomor dua, apa? Istighfar. Nomor tiga, jangan bilang andekan dari Nabi. Pak Innalau tak tahu amalat setan. Kau nak muni andekan, itu membuka pintu apa? Gua aku suka ya, gua aku untuk duit ada. Gua itu mari setan, karena kamu akan menggugat nikmat Allah yang sudah terjadi. Jadi kau istirahat, nyepelekan nikmati Allah yang pun apa kok kakian munggo, kakian nangen anak ada, adekan begini ngono enak. Ning Indonesia negarane akeh korupsi, negarane gak stabil, kaya ning Eropa, negarane makmur. Wong sing duwe pikiran ngono kuwe ora urip ning Eropa, ya kono kene urip ning Eropa. Ning Eropa, aku mari ra duwe. Kon tak urip ning Eropa, ra duwe pasti urip ning Indonesia. Indonesia di 10.000 ati ning Eropa 10.000 ora ono tak dolar. Dolar itu tadi. Jadi kan di Indonesia di 10.000, tenang 10.000, nak 10.000 bukan di Eropa. Kalau tak dolar rapi dong. Jadi mau tahu mau penak, jangan tak kandeng.
Iki tambah alim nu tambah syukur itu. Soale wong lanang kan disawat. Wong itu disawat misalnya rawan zina, misalnya kayak elek. Gara-gara kurang ganteng untuk bojo ya elek. Iso kelon iso dia anak elek itu jadi iso sawat. Iku iso dia anak. Bujaya malah bingung, ayo kaya apa misalnya elek kritik. Sawat tenan ya. Allah itu ini Dewi Imam Ghazali. Kira sahabat itu tidak bisa dikalahkan. Ketika wong lanang sahabat banget itu yang oleh terus mungkin wong meninggal zina. Perkara ini sahabat itu ketika menggelora begitu. Jadi Imam Ghazali salah. Itu bisa dikalahkan oleh satu rasa takut. Ini bojo 4 sampai kembang. Nah, bojo paling ayu tak dunia lah. Ini melayu pemilah kelon. Itu benar. Itu sahabat patoman kebakaran. Juga kowe iso sahabat tak tersinggung. Wong lanang elek tenan, berjamu bojone yo keluar elek-elek wong. Kan wis pinter. Yo nek lagi ngamuk kan gak gelem dikelon. Bar ngamuk otomatis sing lanang nggih boten. Ya Allah wis ngatur manusa, nek wae ora pas ya ora pas. Ya sahabat kan bisa dikalahkan satu rasa takut. Oh, ono gempa, ono kebakaran. Waduh. Sebetulnya saat Anda menyaksikan Allah begitu dominan dan punya ketakutan, sahabat Anda juga akan kalah. Ini kuyuraitu sahabat ketika ada kebakaran, ada gempa, dan ada hal-hal yang menakut. Ini pentingnya ngaji. Jadi jangan kira penyakitnya manusia itu tidak bisa dianjurkan, bisa. Namun bisa dianjurkan. Ya, inna kaidah setan di kanan Allah. Kemudian uji setan sampai beruang selamat kau setan, jadi berarti kau era selamat terus terus tak no. Ini konten tenang cerita tapi Israel lihat. Di sana jadi berarti itu dari dimulai cerita itu kami berkafe, tapi wopo kami berbarang nggak aneh-aneh. Kita suruh tunasiin dari dia berarti itu dimulai cerita itu kami ber. Mungkin waktu ini pangeran nak demi ibadah nak rinopo. Hasil setan putus asa gudo terus. Lalu ngekei penyakit gatal tentang anak rojo sing ayu. Menanamkan satu pengertian nak rasio bagi berdeto kenapa mah jelas diri juga nogi berdeto kiranya itu mubati itu ibadah lama tertarik terbina lagi takut akhirnya tiga-tiganya dilakukan berdeto semua yang melakukan ini saya keluarkan dari kasus ini. Kowe yang sujud be aku. Piye? Oh, soalnya selamat to nek gelem sujud. Pas sujud ning setan, nyawane berarti to dijupuk. Dicerita wong wedi ayo kaya apa wirawan apa suwul. Kan cerita itu secara ilmu hadis lemah. Bahkan banyak ulama yang mengingkari cerita itu tidak benar. Kedua, pastikan bahwa semua amal soleh yang dilakukan manusia itu ada catatannya. Kalau sampai nanti ngajinya itu, ya wonten catatan. Berkali-kali di Husnul Khotimah, ya wonten catat. Tidak mudah, tidak semudah itu ditergelincirkan oleh nopo. Oh, masuk orang yang ingkar sama cerita tidak. Itu aja cerita ngotot dia takut mawon dia mesin-mesin ini bahwa apa pinter setan nopo gue. Won salah sujane setan apa dikira-kira no pokoke sampean yakin urip bismillahirrahmanirrahim iso mangan yo barokah bismillah iso ikhtiar yo barokah napa bismillah jadi kekuatan taat yo barokah napa ulama dawuh bismillahirrahmanirrahim itu makna sirine diringket tenggak teng bismillah singkatan saking jika nama kana wa yakunu ma sebab anane ingsun Allah kana makana yang terjadi ya terjadi wabi yakunu mayakun dan kekuatan Allah saja yang akan datang bisa setan itu tidak siapa-siapa setan itu tidak siapa ketika ada wali-wali aku rawat di setan tak dunia bodoh aku rawat di setan itu latih adika kenapa siapa wali menghentikan setan ku kaju tisu.
Pangeran kepengen nglebokno manusa ning swarga tanpa disalahkan. Pangeran gawe setan kangge tisu, kangge kagumen biru tisu. Tapi nopo? Cara wong kuno kan gak ono tisu kono. Lap. Pangeran sito. Misale kula mau di swarga kan yo duwe dosa. Pangeran dosaku ora diitung. Sak di swarga wae. Gak ada dosa Gusti. Ae setan godhoku. Api edi isnatno ning aku mlebu swarga, salahku di isnatno ning apa? Setan. Setan ku loro. Karena yang bermanusia salah, itu dari gara-gara. Jadi pangeran gawe setan itu gue jadi tertangkap-tertangkanan. Makanya setan makhluk paling ngentot teluru. Orang tak tahu secara pandang, setan mimpi setan itu lelak. Kenapa? Tapi kadang ya orang kiai model-model setan itu uang rabatan selamat saking keliru. Berarti Qur'ane inna setona ala kulli syai'in qadir. Sing ngono ya inna wa ala kulli syai'in. Aneh-aneh, setan udah bisa apa-apa. Mau setan itu ngatur dunia ora menang mulai di. Mungkin nyelamet awake kon roko ora iso, barane gondang. Nyelamet kok dipitakno sesak dadi ahli neraka ora iso. Mau ndekne kondang ora iso merubah nasib. Yang ya, jadi pastikan nak setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ini karena apa? Kalau dari setan mesti lemah, mesti rapakal. Yuwana tu ingkuntung siroi bin nalbatin. Ini lagi kalau terangkan. Anda ragu terjadinya tangi songkok kubur atau hari kebangkitan. Kok ilingo nak kowe tahu jadi lemah. Ini nak cara Quran ya. Kalau nanti nerangno tengah jili. Anda ragu terjadinya kiamat, itu harusnya lebih ragu dengan kejadian yang sekarang. Aneh-aneh barak tanjing ben, aneh-aneh sampeyan tangi sik ben iki aneh saiki. Nah, wujud yang sekarang itu tanpa materi. Di bumi sing saiki materinya bumi dari apa coba? Adam kan dari dak ada. Wujudnya manusia sak donya statusnya dari dak ada. Wujudnya nanti dari kiamat dari ada dikembali. Aneh sih. Aneh wujud yang sekarang. Kalau wujud yang dinoba itu aneh-aneh banget. Aneh wujud yang tapi rutune manusia kafir itu dibahas diingkari tapi hari sekarang sih tidak. Lebih aneh sekarang kan. Aku tahun 70 tahun aku wujud kono kondisi. Kok mani kok bapak kondisi. Nabi Adam kalau lemah, kondi. Kalau Anda ragu hari kebangkitan, lebih ragu hari sekarang. Hari sekarang wujud yang tanpa materi. Sementara hari nanti adalah wujud yang sudah ada nopo materi. Makanya ketika Allah nak mamang anane kiamat, mbok kowe ilingo nak dhisik ora wujud, kowe digawe sangka lemah. Ngaji ngeten iki, jadi logika yang dibangun setan itu harus sampai hancurkan. Masuk logika, setan carane ge logika kan. Wis lemuk jadi lemah kok ditangekno meneh. Idza kunna idzamau rupa tanain alam mabusu nafalkan napa? Mosok wis jadi lemah kok jadi manusa meneh carane. Soal carane dia manusa ora roh iku wajar, maksud carane mani dadi wong manusa ya ora roh, dene mau kelontok. Nek melok gawe proses di menu Kali Abdul Hamid Khan ngendikan telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Padahal telur juga benda mati. Tahu menjadi makhluk hidup. Ketika nanti telur yang sudah mati jadi tanah, Anda bilang ini suatu saat jadi ayam lagi, Anda anggap mohal. Ya, karena itu sudah Anda saksi. Manusia itu ngukur muhalda itu sering disaksikan apa sih? Wujud sekarang disaksikan, manusia bilang wujud sekarang itu masuk A. Wujud nanti dianggap tidak masuk. Itu lucu kan, harusnya kalau pakai akal kan wujud yang sekarang itu ya dari wujud yang tanpa ikhtiar kita. Tanpa ikhtiar kita berarti kita tidak termasuk orang yang punya otoritas bilang mungkin atau tidak mungkin. Toh wujud sekarang pun yang wujud dunia itu ya ora karep dhewe ya ora ikhtiar. Ini
Intinya kita tidak boleh memvonis mukhalafah, ndak. Katanya wujud yang kita tidak ikut ikhtiar ya terjadi wujud. Wujud nanti juga tanpa ikhtiar kita. Di elingno pengiran inna khalaqnakum suci. Iki kalau terangkan terus kabeh ana langit, ana bumi, ana penciptaan manusia, tujuane namung tunggal. Iku roh dzalika bi anna wal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in kabeh alam raya niki mok nunjukno nek Allah ala kulli syai'in terusaken ya. Nasilan iku setengah sangit manusa manut wong ya butuh kang nyembah sapa man apa hae ngopo oleh nyembah ala harfe ning atase pinggiran. Sing tegese kemamangan di ibadah ing dalem nyembah ning Allah. Nyembah tapi rontok mamang. Dia den serupana sapa man dihali kelawan keadaan utawa wong sing manggon ala harfi jabalin ing atase pinggire gunung. Ada misal badi ing dalam ora anane teguwe wong. Kamu kelamun mekenani hu ing manopo khairon kaapian sifatun dari kesehatan wa salamatun lan selamat tapi dan awak dhewe neman wa malihi lan dunyane man ma'an mongko tenang sapa man bi lawan dadat bi lawan ibadah disami mawon nato batu lamun mekenani hu ing man fitnatun wa fitnah misnatun dari ujian wa takmun nan loro tapi dan awak dhewe wong wa malihi lan dunyane wong ora mongko balik sapa wong ala waji ing atase wajih wong roja atik pribadi sapa wong ilal kufri maring kekafiran. Rotuno sapa wong adunya ing dalam dunya bifawatima. Lawan pote perkara amal lagu kang angen-angen sapa wong ku ing mamindasan itu. Wong sing ibadah gak stabil, nek lagi awak enak ibadah, nek awak lara nggih gremeng. Wong sing ibadah ra stabil khosirat dunya wal akhirah. Nanti lan rugi ning akhirat kufri lan nglakoni kekafiran. Dari kau temu kono kafir wa yudalik al qur'anu ketunaan al mubinu kang jelas ayu ini kang jelas. Nyembah sapa wong ya butuh tegese nyembah sapa wong ning dunilai sanging saliyane Allah minas tsunami sanging berhala. Sing perkara lae duruh kang ora bahayani apa madu ing mas. Ya kudu lamun ora nyembah sapa wong ku ing mas. Malan perkara lain fa'u kang ora manfaati apa madu ing mas. Man in abadau lamun nyembah wong gue iman. Kamangane wong-wong kafir nyembah barang sing umpama ora disembah ya ora apa-apa. Dari Jawa Sidina Ali kowe kok wedi setan lha apa? Nek dhisik kowe nyembah Allah ya ora terus dipateni ditekek. Ini setan lu kan enggak berkutik kan. Mestinya dia nak kepen menghapuskan wong iman sadunya ditekek dipateni. Berarti dia wis menang mergo ning donya karek wong kafir. Nyatanya enggak juga kan orang-orang soleh ya dadi anak soleh. Ngaji. Artinya setan ingin menghentikan kesalahan ya tidak bisa juga kan karena kesalahan jalan terus. Dari Sayyidina Ali, itu kalau si setan mulai cilik atau tak sembah gitu. Maksudnya tidak bisa membantu kita, paham ya? Tidak bisa membantu kita. Ya ono kiai, ono soleh kadang jauh disantet. Orang ini jauh disantet, oh ya aneh teman, santet ini biasa mawon. Sendiri itu, aku mau disandat semua kok dungo supaya ramah mandi wis. Rasa dungo mantep ramah mandi ora aku dungo barang. Karena kita yakin deh, sama rumpitori nabi min ahadin illa bihir, illa ada di kekuatan pikir santet, umpama bahaya, gini ku nunggu izine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setan piyambak tidak punya kemampuan nunggu to nyantet. Pasti izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amit sing gak ada otoritas nih ibu namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus awak dina pono. Tetep yasru min billah malayatu wa malayan. Pokoke liyane Allah yo ora madharati. Apa? Manfaat. Kalau temu kono kabeh dari doa tegese temu kono nimbah liyane Allah wa ya. Iku adola luwih sesatan agak itu kang asale hakikat. Udomo sapa setan sapa wong aman, yektine utai wong kang den dongane Allah muzaidatus. Ruh kang utai madharate wong ibadati kan nyembaning wong akrobul we parek minahi tinimbang manfaat ini. Inna fa'alamun manfaati sapa wong ditafayul. Inna fa'alamun manfaati apa setan ditafayulihi kan khayale wong. Saiki kowe elek banget apa al-maula apa sing nulungi. Dua setan aina biru tegese sing nulungi.
Malah bisalan iku elek banget sapa al-asiru sapa wong kang dadi kanca iso iku dikte kanca buat setan. Wa aku balang kasih sapa wa ta'ala zikra syaki ing nyebut wong sing mamang berkutroni kelawan tuno. Sikil mukminin akan nyebut wong mukmin ditawab lan ganjaran di inna wa ing dalam dawuh inna wa. Wa ta'ala yukilu manjingna sapa wa ta'ala alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Dan padha nglakoni sapa ladina sholihah ing grobak ngamal saleh. Yo wis nglakoni ngamal saleh niku namung kalih. Sing nglakoni kewajiban, nomor kalih ninggalo kemaksiat. Nah ninggal maksiat itu sampean abot nganggo tahajud, nganggo salat qobliyah. Wis penting mboten apa mak. Panjenengan ngandel kula. Kula suwun jenengan guyon mbek kanca niku ibadah. Berarti sedang tidak mati. Ya ngomah nglamun mbek anak di ibadah. Jadi sedang tidak mati. Sampean maksiat napa to ateu kathah sanget lewat jalur ninggal napa mati maksiat. Rubi sang boro-boro perduan nawafilan boro-boro sunat. Wong lebono jannate ning boro-boro swarga. Ingkang lumaku minta biasa ing sore jannat apa alan haru boro-boro mata air. Sungai Inawa Ta'ala wa ta'ala ya falu nglampahi sapa wa ta'ala mak ing perkara yuri kang ngertakno sapa Allah ing mak. Wong Allah piyambak sing saged nglampahi napa sing dikertak. Setan tidak bisa. Ini ikromi man kang mulai ana wong yuti uhu kang apa man lu ing Allah. Setan boten saged. Mbok taati jebule kowe mlebu neraka. Nyelametno kowe kon neraka ora iki. Itu kurang ajar tenan setan. Sebenarnya setan itu wong lemah. Setan itu makro apa? Lemah. Kan nyelamatkan pengikutnya saja tidak bisa. Ajar tenan. Wong lemah kok mlete setan itu. Mulai saiki jangan berkawan dengan apa? Indah setan alakum aduun tetapi dulu dua setan itu musuh kita maka posisikan sebagaimu malah bantu konco akrab puji-puji orang selamat kau godani setan ya Allah ora bakal selamat kau godani setan itu jenenge muji setan berarti nganggep setan hebat iki biasa mawon anu wong sapa bodho wong ora tau kasil nyatane wong salat ge pirang-pirang tapi yang maksiat yo pirang-pirang wong kebodohan kok ya to. Wong kebodohan apa? Nyatane ambek sing maksiat setan yo ora iso bahagiano. Dene wong sing ngombe protan kancane setan. Tapi dokter iki nopo? Setan dia tetep nopo mah? Mati. Yo pengamat kurang ajar. Kenapa orang yang protan mati? Malah kayak setan. Dan minum setan diminum dia aja. Minuman apa? Juga menungso, kita ada tersinggung. Ada mati jadi kono. Apa tuh nganggur? Kalau nanti dibeda ikan tuh kalau kalah gini. Jangan ngalim lah, mesti kalah tapi masih atau bos yang digeding nyawa, digeding setan. Oh ya, nyelingkuhi bujune setan. Setan yo mantel mergo pacare mbok selingkuhi. Allah itu kok mergo zina, Pak. Jadi ngono. Dosa sing digedingi Allah iki digedingi apa? Kalau macar pacare napa? Ya nak gelem dhewe lho. Ya sing Allah yo ora seneng. Sampeyan tak warai iki. Koyo nyek setan itu penting. Jadi umpama setan itu kuat tenan, mestine iso memberi kenikmatan mbek sing taat. Memberi kenikmatan mbek sing setan itu gawe swarga tandingan, ge swarga napa? Tandingan. Kowe seneng Allah swargane dhewe, tapi sing seneng aku yo di swarga. Ternyata ada juga kan sing taat ning dekne. Lalu cune dekne dhewe sing jare pengikute akeh. Rokok dhewe ora iso telah. Ngono nang mbok lam-lem. Setan udah siap. Bener, lama minggu 2 hari tidak kaju. Setan napa? Kaju. Kulo nu cara ora diperintah Allah auzubillah lan setan terus nggih mboten purun kalau modal. Tak tahu. Kan ada Allah yang nyuruh istiadah, saya tidak mau istiadah. Karena itu, yang ada derajatnya apa? Setan. Mulai ada derajatnya apa? Setan. Jadi setan ulah sehat, tidak siapa? Mereka ini juga kembali mulai. Ya itu apa, tetap berkusun apa. Tapi setan itu tidak siapa. Setan itu apa? Tujuannya Allah namun tunggal dan manusia namun suwargo itu orang ngamal elek. Kalau ngamal elek diisnatno gara-gara. Akhirnya gara-gara ini tidak kok neraka, menurut ini tidak kok suwargo.
Alhamdulillah. Jadi kita syukur, paham ya. Kudu nopo? Jadi menurut tok kudu nopo? Karena amal sholat tahajud akut kopiah berarti akut. Yang penting ninggal maksiat. Ku nang ngandel dulu. Yang penting ninggal nopo? Kula balik ngel pas jenazah teng narukan kula kandhani. Mumpun anjenengan penting ninggal maksiat. Betul usah bayang ibadah kados kiai maca la ilaha illallah ping 1000 betul kuat. Kuwi nak teng omah. Dan bebujo tukaran bebujo tak kadare tapi nak tukaran. Jadi niat mawon ninggal nopo maksiat. Ibadah paling penting ninggal maksiat. Kewajiban namun apa lah orang Islam kewajiban namun sholat kok tuh di sing jan wajib namun sholat kedua ini namun apa ini tuh semua 24 jam dihitung ibadah ini karena tinggal mati gitu ibadah wajib namun sholat ibadah lainnya terbanyak karena apa tinggal mati ya potensi maksiat zina potensi bodoni naboi wong mateni misoi rakani berhenti hasud tinggal kabeh tinggal turu selesai. Ana wonten wali tahajud mbek foto mbek wali turu mangko mbek dhuwur wali nopo? So wali dalail cek keluyuran ning pasar delok wong itu paham iki. Tahajud kadang dhewe hasud. Wali turu. Dadi ora duwe rezeki. Mati jelalatan. Negara itu. Ana turu nak di ilmu iki tidak boleh ibadah. Lawan setan, bisa ngelawan apa? Setan enggak siapa-siapa, ngeleng-eleng ya. Nyatane ra iso nyelametno mau setan kutok berarti gawe swarga tanding. Allah Ta'ala ya palu nglampahi Allah Ta'ala maing perkara yuri kang ana sapa ing marane min ikramiman. Mulyakno wong yutihu kang taati sapa. Allah Ta'ala ya palu nglampahi sapa Allah Ta'ala maing apa yuri kang ana sapa ing min ikramiman. Iku mulyakno wong yutihu kang taati sapa man ing apa. Wa ihanati manan iso menghancurkan wong. Yati kang diurakani sapa man ing apa. Setan wani be Allah diblebesno ning neraka. Setan ra iso ngeblesno manusa ning neraka, tetep sing maksiat tobat dilebokno swarga. Nerakane maksiate disebabno setan, akhire setane dilebokno neraka. Mulane setan dadi apa? Kadu. Dadi napa? Ora melok ngrusuhi digo ngelati, Pak. Kadu ora dipera elek. Dene ora melok ngrusuhi tapi digol ngelati. Setan nasibe ngoten niku wae. Setan nasibe anak kowe kepengin kaya setan ya nasibe kados napa? Melok ngrusuhi digo napa? Sapane wong kana mangkane ya dunya iki ganti tema. Manti sapane wong kana ana sapa man ya dunya iku nyangka sapa man. Ayen sura yen ora nulungi sapa Allah, layan sura yen ora nulungi ku ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Allah. Ora nulungi Muhammad lan tegese Kanjeng Nabi Muhammad nabi ya iku nabi Allah. Ya ing dalam dunya wal akhirat lan ing dalam akhirat. Yang mongko becik ndawakno sapa man kita bagian ing tali, abden tegese tali. Sama itu moko maring atap rumah. Kendati model kuno, ngendikane pangeran ana wong ra percaya nek agamane Muhammad iku abadi nganti kiamat. Wae. Kendhat wae kowe ra bakal kesampean kajatem. Agama ini akan jalan terus ila yaumil. Kulo suwun nggih sing ngaji kula tembe urus. Nah ini ya percaya ya ada konspirasi barat, konspirasi pihak tertentu. Pengen menghancurkan apa kita kudu yakin Indonesia jaminannya Allah yuridu na ayyutiu nurallahi bi'af tapi tetap wayak bahwa illa ayyutimma kali-kali diberitahu sama teman-teman yang peduli Islam hanya barat mau begini sama Islam ada kelompok tertentu mau begini dengan Islam nah kita ini ingin dihancurkan oleh Nabi Muhammad sampai ila yaumil kiamat tapi yakinlah itu tidak akan terjadi ambisi ku silakan kendat dari pangeran mergo ora bakal delok kenyataan seperti ini. Di Indonesia pernah ada Belanda 350 tahun. Dia wong alim akeh, santri dia bilang di Mesir dihancurkan wong alim ya akeh ning Syria tepat. Ditekan saat ini Islam teng Amerika, teng Argentina, teng Australia ditambah. Dino teng putih-putih. Saya yakin ana rekayasa ana penghancuran tapi yakin inna kaidah syaitan jika ana napa doi. Nyatane Islam di jalan hatta napa ila yaumil kiamat. Ada wong urip optimis. Mereka ingin menghancurkan Islam tapi tetap waya bawu illa ayyutimma.
Allah tidak mau kecuali Islam ini tetap jalan ila yaumil zaman kesini. Zaman nanti lo secara Islam kan ngeri dong. Indonesia mau nanti orang Belanda tolong atau saya ketahui. Karena Islam gitu tetap pas. Islam kuno-kuno doya wayang di anak birang-birang. Kuno-kuno senengannya rapi bolak-balik tuh. Bang rapi pisan dong bolak-balik. Bolak-balik. Ketemu di jalan di mager pengajian ini di itu nak pengajian saya mulai 3 bulan 4 bulan. Jadi rata-rata kiai dicek gitu kok. Gue ketemu ora kena. Gue dukung ya masalah. Barang halal ya halal di yaumil. Ya, tapi rabi itu masalah ya masalah di yaumil. Enak, wajah orang masalah ya lucu tuh. Masuk barang masalah gak masalah. Ya normal mau. Sering kan banyak perpecahan Islam di Indonesia mulai kelompok tertentu. Ini nanti Indonesia kalau banyak kelompok tertentu terus diadu. Akhirnya kayak Mesir, kayak Syria misalnya banyak juga yang cara berpikir gitu. Yakinlah apapun yang terjadi agama ini akan jalan ila yaumil qiyamah. Sudah dikafalatillah. Allah yang menanggung sendiri lewat ayat mereka ingin menghancurkan Islam tapi wayak Allah illa ayyutimma tidak mau kecuali nur ini sempurna ila yaumil. Coba zaman pikir tadi. Nabi ini wafat tahun ini abad 7. Islam pun berjalan 1400 tahun. Sebenarnya tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Padahal Islam kalah besar dengan agama Nasrani 600. Gitu. Nasrani kan tahun 1 Masehi. Nabi tahun 610. Jadi kalah besar gitu. 600. Kalah besar 600 tahun perkembangannya gini itu kan luar. Tapi kan berpikir pesimis yo. Wah, Islam ini mau dihancurkan. Menghancurkan itu akan telah inna kaidah syaitan ikana lakuh waktunya. Yang mentok kemudian bahwa Islam kalah panjang wajah kiamat, saya dunia orang bar itu tetap ijek. Jadi nak Islam kalah panjang wajah dunia takut galau, kita aminkum takut galau ya dari. Tapi selagi ini dunia orang bar ini Azalu ta'ifatun ummati dzahirina 'alal haqq hatta ya'tiya amrullah. Umat Nabi selalu ana kelompok sing bener, sing waras, nanti kiamat. Ora wis sing waras mati kabeh, ora ana wong nyebut Allah, nembe napa? Nanti kiamat. Kudu yakin. Ya ini baik-baik saja. Boten sakit. Allah dihapuskan boten sakit. Ana wong nyangka iso menghapuskan nurullah. Sing diwakili Nur Muhammad iku fal yang bisa babin ilat wes noto tali tidak kok neng roteng sakti baiti tenge omahe wong ya sudu kang naleni sapa wong ing wong dhewe piye ing dalem samak wabi unuki lan ing dalem bulune malyak tok mongko nuli kendhato sapa wong iki dawuh pangeran lan kula termasuk ulama sing cangkem eleng pangeran nak duka nggih terus nyatane iki wes sak ora percaya nure Muhammad urip nganti kiamat golek tampar wae terus kan enggak golek tampare terus napa mergo iku ora bakal kerja. Urip ning dunya kecewa roh perkembangan Islam, ya Allah diken apa kan? Saya cung pendat timbang kira kemajuan Islam gak siap diken apa? Bisa babin ila sama sumal yakto, mongko nuli kendhato sapa wong liyak tani. Kaya menceki sapa wong di kelawan tampar wau di ayat to. Gambare to ngetok sapa wong napa yang dino menawi sing bumi kama pisikan. Kendhat ana gampang pal yang dur. Angen-angen sapa wong halu dibana ana ta iso ngilangi apa kae dhuwure kajayane wong. Ada minus rotin nabi yang dalam ora anane ditulungi nabi iso ngilangi mayang perkara ya gitu kan iso sing muring napa magu ing man. Saking ikilah rotin nabi. Ana tema anane ngene palyak tani mongko kendhato sapa wong kuwi krana muring-muring inha kongko terjadine nusrotin nabi malah tidak mesti terjadi minha saking nusrotin. Tidak teori kalau bener gitu, sampai rasa khawatir menangan setan. Saya itu sampai nih sare muni, ini gugus maksiat tuh merajalela di mana-mana. Ada merajalela di mana-mana berdua itu. Ini misalnya sampai pikir, tapi kampung niki wonten kontene Gus, namun sujud tak yo akeh. Mulai ke masjid. Kok ngitung kemenangan setan?
Anggap-anggap penggemar setan seneng nak setan di poin itu seneng. Tapi nak agama di poin menengah. Sering digugat iki iki. Aku bisa nih gitu, dunia macet tempuh di putih saja, tapi toat di tempuh di putih ya. Sekarang, lah masjid sama lokalisasi katamu. Kata masjid kan? Jumlah uang sing nganggep lonte itu lonte, ambek sing nganggep lonte itu pekerjaan aja. Nganggep lonte kan? Bangsa ini orang nganggep lonte itu profesi. Dianggap kecelakaan, dianggap kesalahan. Golek iki lewat kerja, golek maling, wong cek dukung. Maling ambek sing kerja mayoritas di. Optimis kok ora iso. Dibantai iki jenengan kok optimis kok koyo maksiat. Ini sama-sama masuk dua manasir rusak kabeh. Tapi iya mosok wong sujud rusak. Ngaji nopo? Kabeh omongan salah, nggih muni kabeh lu. Sekali muji maksiat, disawangane setan sing men. Khawatir ada rekayasa menghadirkan Islam di Syria atau Mesir, pun ya percaya begitu, enggak akan hadir. Bisa terkenal dari ini, mulai goblok terbelakang, jajal londo 350 tahun gitu, kurang sama sekali. Sampai ini pancet, santri ini pancet, jumlah wali ini gitu tetap kakak, biasa mau ngalih tani. Yang hancur zaman Rian, paham? Yang hancur zaman apa? PPKI, ini enggak apa-apa. Kudu duit ya ora apa-apa malah jane wae. Kudu duit korupsi ya ora apa-apa, kita tetap baik-baik apa? Oh, saiki kiai ini lah terlibat korupsi, Islam rusak dari apa? Sing yo kiai ini iku rusak sing salah, Islam tetap baik-baik. Ora apa-apa. Mau ngandel kula, boten enten napa-napa. Dijamin Allah wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi tabyinahu ala dini. Walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal takfurun, Allah itu joyo ilayongil kiamat. Bon ajaran ada. Kecuali kok supaya kiamat. Diancur no kabeh. Nek ora masjid tok, gereja lah ya ruko, lokalisasi lah ya. Ruko, terus Islam wis kalah dari sapa pasti ku sing ruko ora masjid tok, gereja ya. Ruko, lokalisasi. Badar judi. Ruko, wong ngelem pangerane kok ora iso. Wong aneh. Ana kok ngelem teh? Rodo akrab yo. Akrab bebek napa? Setan lho. Aku tak latih tenan, cukuman kemudian. Malah saiki anak kula cek ahli tenangane bener. Mana Pak kesehatannya ben delok setan waduh ya repot. Setan tidak siapa sih. Mau nantinan anut ilmu hakikat. Mah gua setan. Dari setan mimpi lu hazard. Itu hadis. Setan itu juga pengenan mau kacau. Anak turunnya Nabi Adam sekali salah kok tobat itu ditompo Allah. Kada ditompo. Ya mawalat kedu umum. Koyok anak sing lagi lah. Ana Quran sing luwih. Dari itu disebut paula ikayubat dirupa sayiatihim. Bahkan kesalahannya itu otomatis dinapa hasanah. Kalau mantan preman kok tobat. Zaman preman itu ditumpukan. Tidak enak deh. Mulanya dari Abdul bin Mas'ud, aku sebenarnya Guswargo tak keduli di kok. Orang tahu nakal. Aku aja tiru. Perkarane somben itu nakale wong-wong sing tetep ahli swarga dihitung. Tapi yang mau masalah mesti husnul khotimah lho perkarane kan ana sing jamin apa husnul. Ana ayat e paulaika yubadiru wa sayyi'atihim. Nyata, contoh gambar Sayyidina Umar. Mana Sayyidina Umar itu masyhur, dia mantan preman pasar Ukat. Budak sejati, dia killer. Saya tahu nakal sekali Islam, mau kafir lebih tenang. Niati nakali diterusno zaman Islam. Di zaman kafir nak orang Islam dibaca, saya kira Islam nak orang kafir apa? Ojo kok pas Islam kusu lah itu keliru preman kan ngono. Preman garang rapat mengurus masjid. Lucu kan pas preman rugekno wong soleh, pas jadi soleh gak tau rugekno. Preman. Iku mari tobaté ra tenanan.
Sama tak didono beberapa sejarah wong tobat. Bin Walid itu ketika tobat, sumpah sebagaimana tak banyak membunuh orang Islam, tak bersumpah akan banyak membunuh orang kafir. Iya gitu. Bagaimana tak pernah membunuh orang terbaik, ini Sayyid Hamzah, tak pasti akan membunuh dia di khilbah. Dengan tombak ini orang terjelek. Ini wahsi kesampaian mata ini Musailama al-Kadzdzab. Itu sing aran Quran ini. Ini pernah tak pakai bunuh orang terbaik. Itu Sayyid Hamzah akan tak bunuh orang terjelek. Lah, karena kreasi-kreasi kepremanan Umar saiki untung mau Islam disebut Paula ikayu basiru wa saya atihim. Ada sekali juga mantan preman. Jadi wali luwih kreatif. Preman itu jauh. Justru itu dari wali somoku. Perang tanding maju, perang tanding pendekar-pendekar di calon kali Joko termasuk apa Aku itu apa jago di kalimat kotor. Akhirnya pendekar-pendekar besan boleh kalimat apa? Ya, di Islam. Itu ada yang merangkak keren itu kan. Bagian itu nan Pak. Kali Joko masyhur tengahnya perangkan. Ini bagi luar saya adikit. Preman saya ini ora pas jadi preman aktif pas yang soleh lemar. Keramu tuh. Ini yo. Ini ya sebanding. Preman kreatif cerdas gue mendapatkan uang haram, mestinya patola ya kreatif kerja tenanan untuk mendapatkan uang halal. Preman kreatif mendapatkan uang gue minum, saya patola ya kerja tenanan gue dapat uang kanggo nyumbang masjid. Rokok, amanok itikaf, bari wadah birwo. Ini buatan nyimbang, ini buatan apa? Hanya ada semua kecerdasannya untuk ketaat. Nah, orang berbayar kaulah ikai bagi luwau saya adil. Setan tambah mangkal. Ngomong karuan keliru, tak bodoh gelem. Boleh ya geledak tetap min ahlil. Setan itu uang paling lu. Sama roka jadi pengagum nopo. Marai maksiat kok menggindi, anggapnya toat yang menggindi. Oh, saya itu kafir rame. Pengajian nak rame, jadi gak tuh. Pengajian dari nopo. Nanti terame lah, habis sah, nabi, ngelam nabi ya apa? Lembaga toat, kok ngelam mati ya? Ngelam kok? Ini mana gue masih sembunyi-sembunyi, orang toat sembunyi-sembunyi malah ada. Oh baru kayak ibadah itu nak sembuh, mana aneh? Ngelam pemuda setan itu boleh aja. Salah deh, orang usah ngomong. Paham ya, orang usah ngomong. Tenang, kalau betul guyon. Jadi kanjeng Nabi dijamin umatnya menang ila yaumil. Sebenarnya angger kalah, itu macam wae kiamat. Itu ngatur gak masjid. Paham ya, gereja gitu apa? Hancur, lokalisasi gitu apa? Hancur. Macam wae apa kiamat. Dan wong sing nyongko Nabi Muhammad gak ditulung. Abe Allah konken ya, karena dia ini orang bakal melihat yang diinginkan. Fal yang itu hal yukikan nagai guru ayat. Delok contoh gampang itu tentang Uni Soviet. Kita ini daerah Uzbek, ini daerah Imam Bukhari. Bukhari tokoh ulama, sing aran Sahih Bukhari, sing jadi ashobul kutub berada kita. Lunta-lunta teng Medina. Uzbekistan, Ceknya, Azerbaijan, kabeh jadi cengkraman Uni Soviet di pasca berideologi komunis. 10 tahun Uni Soviet di komunis. Sejarah Islam ini ora tau hilang. Wala-wali zaman terjadi pertemakmuran, saiki Ceknya yang negara Islam, Uzbek yang negara nopo? Bosnia, kurang suwe ini dicengkram. Serbia. Malah Bosnia zaman Yugoslavia, tadi Bosnia mendirikan negara nopo? Ini orang bukti Islam bisa dihilangkan, dimusnahkan. Bahkan di negara yang jelas-jelas Islam kafir. Islamnya enggak kata yang seperti ini. Kemudian rekayasa soal Islam ditutup. Apa nopo? Dia genting Islam Allah Subhanahu wa taala. Pun akan ada di ilayomil. Ya. Ini ada keren. Semua kafirin rokok, Islam nopo? Wah. Ini ditunda ngantos
Ning swarga itu sunatane jan mlete. Jengken tiang kafir ning dunya nggudu wong Islam. Wa idza marru bihim ya tahawmat wa idza qalaku ila ahli qalaku bagi wa idza ra'awhum qalu inna haula inabah adol. Wong kafir zaman dunya ngenyek wong Islam terbelakang, wong sing gak rasional. Iku sampeyan walese ning swarga fal yaumal ladina amanu minal kufari ya alal aro iki napa yang jadi sampeyan swarga tiga itira. Wong larat-larat kok mungkin kon tunggu ning tirasi. Nyai wong kafir sing keblok ning sing bahaya nak rugen dhewe malah ning neraka. Malaikat iki iso mbok intimidasi. Wali-wali sing termasuk Sayyidah Aisyah niku putrine Ja'far Shadiq. Sayyidah Aisyah putrine sinten? Ja'far Shadiq nak ngendikan. Tak warai. Itu kan gak nak mlebu neraka, tau ketenteng, tau ketelor ku teng. Ngomong mbek malaikat Malik. Ngene lho, aku ku maca tau kita unjuk kok lebokno neraka. Ngene iki lho dinyak wong kafir diplek sampe kafir padha nerakane. Mikir malaikat Malik. Dan pada akhirnya itu Allah itu tersinggung ketika wong kafir mulai minyak wong Islam. Itu bodoh Islam kok kowe ning neraka, lah bodoh ae Islam mesti neraka awor. Wong kafir cepat protes ngoten Pak. Itu sekali kafir mulai protes iku mbok dosa wae apa nak syahadat la ilaha illallah ditarik pengira Gusti. Aku gak rido wong sing berjagat awor wong kafir ditarik. Wong kafir meneng ae lho iku perkara. Wong kafir kudu mbok provokasi supaya nang ngomong. Paham nggih? Ngomong jute padha wae. Kudu sampe. Nanti wong kafir dimin-dimin saja. Bahaya. Kenapa? Nanti yang pertama diangkat masuk swarga wong alim sing tukang maksiat. Kuwi digawe guyonan ahli neraka. Wong maklim sing tukang maksiat itu dihubung-hubungin rokok, khususnya brodol-brodol. Jadi tontonan. Ketika jadi tontonan ditanya, kenapa kamu jadi gini? Itu seorang kiai mubalek. Ngongkon ape aku iso nglakoni nyegae lek aku lakoni. Kalau ngalim tenan duwe ilmu tenan, ketika jadi nyanyi-nyanyi ahli neraka Allah gak trimo. Ini wong alim, aku ora mungkin dakok ilmu kuning kawulaku kecuali ape tak kei roh. Atau kiai-kiai orang terus no hadis ibu, terusane hadis ibu, aku gak rido, yang tak kai ilmu rata kayak irok Islam sampai punya. Pak Ali pun bilang ya malam ada pun yang kopi ubatin watan, tafsirannya enak nanggar. Memang disiksa cepat, maksudnya benar. Dua wong Islam sing wis dadi gojolane wong kafir. Kuwi Islam wis dadi ning neraka padha. Layu ni Islam hukum syiar, Islam mulai nyelamet no. Pengiran mulai tertinggi. Jadi tetap sehadapnya nyelamet no. Tugas sampean sekarang itu tadi memprovokasi. Supaya secepatnya orang kafir berkomentar demikian. Gue punya cara nggak kalau diatur, gue penting nangis. Gue diprovokasi, no? Itu kan jelas yang tenggine tiba pun hadis sahih masyhur. Jika malaikat ditanya sama Allah, malaikat bagaimana umat Muhammad? Malaikat jawab mungkin sama apa? Sing tengiban. Napa? Rahmanir-Rahim. Wajadnahum mayaquluna ya Rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minadz dzunubi ka'amsalil jibal. Menemukan mereka umatnya Muhammad itu banyak yang punya dosa ka'amsalil jibal. Solusi kuno cara buhuri hisab waktu solusi atuna bidun di waktu soya gitu. Barang ketika diwawancarai malaikat, kan mereka punya dosa kamsal jibal. Tapi ghairu annahum yaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar urul haqqu. Allah ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman. Aku ora mungkin gawe wong sing bertauhid, wong sing ora jadi wajalali la ja'al tura bakal gawe ingsun man akhlaso li bisyah jadi kamar jadi siluhumul jannata orang ini betul dibang hari ratu mono aja jawari ukut wa qola ta istiri sirri
sifuka qasiru waluja abibadil mat wa sifuka azizun an hasrima hawai tamin kisolil karomi wal qaulu isyaratu wa antal. Jadi ulama itu udah apal berjanji dan fikih dan percaya nopo. Kok jadi ulama, pokoknya aku tahu mau coba yang jiwa. Allah nanti itu tersinggung ketika wong-wong Islam dipadakno wong kafir mergo padha-padha ning. Padahal nerakane wong kafir wa abadi, nerakane wong Islam namun nyicakno saking do. Mungkin wau dicukuke ngenteni wau, ngenteni di komentar iki. Mare perkarane wong kafir idiot terus menengae. Perkara. Siwet tau apa benang komentar. Benang apa? Komentar. Hidungannya Aisyah nih, Sayyidah Aisyah binti Ja'far Shadiq yang terkenal ini. Ini di finali. Udah ngomong. Kalau ini mungkin rokok bukan masalah, ini tak wedi ini sebunda. Tauhid pulau tak salah pundi. Tauhid itu kalimat la ilaha illallah Muhammad. Bukan pantas kalimat tak bukan rokok terus kalau dapat pundi. Karena rokok bukan pantas dia dapat warga mawon jadi. Kalau suwon jenengan ngomong sering maksiat, ora pantes tau kita mbok kok ora. Jadi nek sering maksiat, berarti bodoh karo tau kita mbok kok apa. Ora pantes. Kok boten apa? Kalimat suci kita kok napa? Nah, terpaksa ning rokok, yakinlah tidak lama-lama. Wah, mergo boten apa pan. Wow, ngenteni dinya wong kafir wae, ngenteni apa? Mun Allah janji iki. Wa alani malih. Jadi wajalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman jadi adkhiluhumul jannata rahmati. Aku ora bakal gawe wong sing percaya tauhidku kaya wong sing mendustakan aku. Sing gawe tauhid tetep tak lebokno swarga biro. Mungkin terus faula ika yukadilu wa sayiatihim. Kalau mau coba sejarah dulu, Sayyidina Umar sing mletene ngoten mawon nate dinyak mbek Abu Bakar. Ketika Abu Bakar jadi khalifah itu banyak orang yang enggak mau zakat. Alasannya zakat itu zaman Nabi diberikan Nabi dungane mandi, iki mau kowe Abu Bakar, aku mau zakat. Abu Bakar memaksakan nyerang tiang-tiang sing menolak napa? Agak gelem. Ya Bapak Prinsa tidak ikut. Mereka itu orang-orang Islam. Mereka salah karena menolak kewajiban Islam rupani zakat. Kurang melok. Dan bakar diprovokasi. Warun fil jahiliyah jabarun fil Islam. Preman sendelera karuan barang Islam jereh. Akhirnya Umar, wes aku melok. Jadi Sayyidina Umar ternyata itu dipancing juga. Iya, enggak bakar. Preman medeni ne wong ra karuan barang Islam udah dina wong. Mirune preman zaman akhir ngoten. Wah preman super gas iso kreasi orang puji tanggarang itu butuh seni koordinasi. Koordinasi teman ora konangan, ngomong konangan piye carane keluar saka penjara itu kan butuh kecerdasan nyali. Kan oleh mau nyapu masjid. Wajan weh. Jadi artinya kecerdasannya ada dikreasikan untuk dapat uang halal. Bukan apa? Imbang loh. Mantan-mantan preman atau bagus yang tenanan paham gitu. Tobatnya solid bin, solid. Tobatnya sinten wah. Ya sesuai konteksnya tentu kalau kita dapat uang banyak dari haram untuk keharaman, setelah tobat ya dapat uang halal banyak untuk kehalalan. Ya wah kadar itu kiasing mungkin. Nyapu masjid bariku napa? Dan preman kreatif, pasolan boten napa? Kadali kalane kalau mengkon APM inzalina. Mislah inzalina tegese sepadane oleh nurono ingsun al ayat ing grogro ayat asabikoti. Al ayat ing grogro ayat asabikota ingkang sithik. Dalam nurono ing Quran tegese Quran al bagi kang abadi. Nurono ayat yang kali dadi grogro ayat bayinatin kang jelas. Lo hiroten tegese engkang kali jelas. Jauh halun dadi hal. Namu halan tak temen Allah Ta'ala yahdi. Bakal ngekei petunjuk sapa utawa ngekei petunjuk sapa wa man ing wong yuri tukang ngertano sapa wae. Dadi nek setan
nyesat orang mesti kasih. Tapi nak Allah kepengen memberi hidayah mesti nopo kasih. Ini ya, jadi nak Allah nak dengar tak mesti nopo kasih. Jauh dari singa itu emas, udah jauh masuk pun di atas, ala jalan hewan.